Mak info iki lho arep tak dudui dalan iki mak ya lek sing wis seru ya meneng wae. Iki awake dhewe arep memasuki desa Margomulya, Kecamatane Pangungrejo, Kabupatene Blitar mak. Iki satu-satunya desa di wilayah Kecamatan Pangungrejo sing berada di dataran rendah mak. Dadeke Pangungrejo kabeh letake desa-desane ning pegunungan ngono lho. Iki terus desa sing paling ujung lor kulon berbatasan karo Kecamatan Sutojayan. Protolon iki mak ya iki dua anak cukup lek lurus iki jurusane iso teko Binangun terus wates iso Santek Malang. Ya lek salah minta maaf. Lek sing nganan iki mak sing arah iki lek lurus iso teko Pangungrejo Pusat terus engko teko JLS kono lek lurus terus iso teko Serang kono mak ya Pantai Serang. Tapi jarake kok kene ya sik waduh sekitar 20 kilo. Ya wis ngono mak ya info sekian.